Praja Musti apa ngungalke dodo cetha yen to si Adi Swani karepun Kakang. Nadyan wis tak gawe tata krama kelawan dulurku tuwa ning tenemune. Sampeyan wis pengawak iblis, ora iso didandani. Gunane apa aku nganggo tata krama karo wong tuwa sing ora iso dibenakke nalare ndasmu kuwi. Kowe sing kudu semingkir, kowe sing kudu semingkir. Kowe apa aku sing tekan? Sambaso pinter ngikel jagat kowe ora menang karo aku hak cokot gulupur tugel modar. Ayo sampurnako uripku Kakang. Yen pancen kowe mentolo karo adimu lanang sampurnakno patine Brajamusti. Kowe iki nek nangis wagu. Aku wis sampeyan gelut karo Kakang Brasa Jendra iki atiku sarsar. Kakang Brajadenta sing wis ora kena dikandhani. Yen sabar ya, aja kaya ngono. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono. Iya. Ning aku ora wedi, aku percaya, Kang. Aku percaya nek sampeyan karo Kakang Brajadenta iki padha-padha jejayane. Padha-padha ampuhe. Senajan setahun gelut mesti ora ana sing kalah, ora ana sing menang. Iya. Iki sing kawogan dudu sampeyan sing ngrampungi perkara. Ning sing kawogan para Penjawa. Penjawa sing duwe kawogan mlebu Kakang Mbok Ayu Ariwi. Kakang Mbok Ayu Ariwi sing duwe perkara iki diaturke Kakang Mbok Ayu Ariwi, nek Kakang Brajadenta entuk pengadilan saka negara Maespati. Pringgonda. Pringgondani Kang. Mulai wae ayo. Ayo mulai lapor Kakang Mbok Ayu Ariwi. Durnaina panalingane lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan
maneng prang Bratayuda nuwun pangapunten Bapa Mremban jebul pinanggihipun Braja Musti wantun kalian kula ngantos dados peperangan sawetawis nanging tumuli piyambakipun kula getak kendhang kamprung kapacundhang dipun getake mawon blah ngoten menapa dipun getak Braja Musti menika mboten badhe sae kedatosanipun inggih namung menapa sampun saged dipun pejahi dereng lho dereng pejah dereng wah menika mangke bebayani nggih sakmenika ngibaratipun nganti dene nyabrang lepen. Menika sampun dumugi wonten ing tengah. Mbacut ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik adus. Iya. Dinten samangke dipun ajengaken niat panjenenganipun badhe njodak karo kaca jumenenata wonten negari Pringgodani. Leres. Kula ngawat-awati saking katebian. Menawi perlu dipun sumbari karo kaca, dipun caketi negari Pringgodani. Inggih, ngestakaken dawuh. Monggo nggih kula dherekaken. Ning kula sing ngetebian lho, nggih. Inggih, Bapa Durna. Miat langening kalangguan aglar pandaan muncar tinon lir kekonang surem sorotekan kadang jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngala Arimbi putuku nggir Arimbi wonten timbal ing adawu menapa Kanjeng Eyang Werkudara Majapati kakekku piye nalika pune anging Wirata nyurasa kelawan Nawala Sedahan ingkang wis ndak tampa jroning tulis wis sinerat lamun titik lungguhan samengko wahyaning mangsa kala wis nekani ya wanci iki lan tabuh ing wis ditetepake sira putuku Arimbi apa dinisi Werkudara nyeraya kelawan wong tuamu ing Wirata Punyang Majapati supaya miwaha kelawan Atmajamusi Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Nanging apa to sababe nganti tekan Sang Hyang Surya meh manjer ana ing tengange. Teka durung ana tandha-tandha kawiwitan pawiwahan jumenengane si Gatotkaca. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana Kanjeng Eyang. Estunipun namung angrantu dhateng suwanipun kadang kula inggih menika pun Braja Denta tuwin Braja Musti. Jernyatanipun Braja Denta Braja Musti menika ugi kalebet kadang kula ingkang tinemu jaler. Mila sampun ngantos kinten kula sak mangking langkungi dhateng pangaosipun piantun jaler. Mila nyuwun mangapunten Radi Randhat sawetawis ing pangangkah supados sak mangke
Kadang kula Braja Denta tuwin Braja Musti sampun kepareng sowan wonten negaring Pringgondani. Oh ngono. Inggih. Lah apa Nayaka Pringgondani apa dening Amarta ingkang wis diutus dening sira putuku Si Arimbi supaya methuk kelawan suwane sing Braja Denta. Sampun sawetawis anggen kula utusan lan Braja Musti supados amedhuk kadangipun sepuh inggih menika pun Braja Denta. Nanging enggo sepriki dereng kepareng sowan wonten negaring Pringgondani. Arimbi wonten timbalan. Monggo sakething para Nalindra Raja Nerpati kepada nampa nawala sedan. Saka para Pandhawa utamaning sira putu Arimbi wis padha aglar lenggah marang papane dhewe-dhewe, marang papan kawis dicawisake. Lah iki engko apa ora dadi rasaning para Nalindra lan dadi penggalianing para Nalindra kang padha lenggah ana negara Pringgondani. Inggih, kula piyambak ugi kodheng manah kula Kanjeng Eyang. Wilingging saking menika monggo kula aturi tetarosan kaliyan ingkang wayah Koko Prabu Punta tuwin Koko Prabu Ndarawati. Puntadewa, kula wonten paring dawuh paduka Kanjeng Eyang. Apa dene Kaki Prabu Ndarawati? Wonten dawuh Eyang. Ngelingi babakan sing kaya mengkene mau lan nelakon ing ketumbaduning Praja Pringgondani Parata Gage. Matura marang pun Eyang. Mungguh igo pertikelmu piye, Putu? Para Gage matura. Nuwun mangapunten Kanjeng Eyang. Menawi paduka ndangu babakan perkawis Praja Pringgondani paripaksa kula mboten saged matur. Sampun kinten Nalindra ing Amarta sak mangke cawe-cawe babakan Praja Pringgondani. Adrik raos sing manah kula menawi wonten panerka tuwin panyokra bawa ingkang boten sae tumraping ingkang wayah ing Amarta. Semanten ugi kula Kanjeng Eyang. Kula namung jembrung ndederek kersa paduka Kanjeng Eyang. Sumangganipun badhe mranata tata rampiting perkawis menika Kanjeng Eyang. Nggih lah dalah. Ya to. Ya saiki yen pancen sira putu Prabu kakarone ora padha bisa paring pangandikan Werkudara. Apa? Sira ing minangka dadi guru laki ning Si Arimbi tegese Arimbi kuwi bojomu. Ya. Mula kowe kudu wani netepake. Kudu wani netepake kepiye mungguh rantamaning adicara ing bakal ndak lakoni iki. Aja taren karo aku. Ning luwe prayoga kowe tarena karo Arimbi. Upama ana bobol brote nglakon ben bojoku sing tanggung jawab. Aku ora ngerti kenthang kemring lelakon Pringgondani. Wila dalan aku malah tok balik ki marang bojomu ki piye? Apan pancen kudu mengkono lelakone. Arimbi, kudu wani mutuske sewiji-wiji. Aja gampang sumendhe marang kadang-kadangmu yen pancen wis niat dilakoni. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Arimbi bojoku. Nyat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasur lan pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga Kanjeng Eyang dinten sak mangke monggo kula atur miwiti miwaha dhateng anak kula pun Gatotkaca. Mugi kalenggahna wonten ing dampar negaring Pringgondani Kosik. Lah nek nganti ana tantri maning dulur-dulurmu, utamane Braja Denta lan Braja Musti. Mangke kula ingkang badhe tanggel jawab. Jernyatanipun pangwaos Pringgondani menika sampun wonten astanipun ingkang wayah pun Arimbi. Kaki Prabu Ngamarta, kula wonten paring dawuh mireng dhewe apa kang dadi atur Arimbi. Inggih Kanjeng Eyang, kanthi kaya mengkono ana seksi ingkang kuwatake marang lelakon iki. Inggih Kaki Prabu Ndarawati, wonten dawuh Eyang. Bundelono atur Arimbi kelawan pun Eyang. Dina samengko penyang bakal miwaha misuda kelawan putuku Si Gatotkaca. Kula semanggaken paduka Kanjeng Eyang, kula Gatotkaca wonten timbalan. Para maju kene nggih Cah Bagus Gatotkaca. Dia manggung
Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Hyang. Gusti netepake sira ing bakal gumanti kepraboning sawarga Prabu Arimba ya Prabu Trembuku. Madhep mantep kang dadi atinira. Sampun boten badhe saged dipun ewahi malih jumbuh kan ngendikanipun Kanjeng Ibu. Dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun handhuwa keparingipun Kanjeng Ibu ingkang sampun lairaken dhateng kula. Agus yen to pancen wis tetep pangidheping tekad sarta wis madhep mantep kang dadi atimu. Arimbi, kula wonten paring adawu. Gatotkaca dandanana nganggo busanane yange sawarga Prabu Trembuku. Bakal tak biyawarake mring sagung para lenggah yen to dina samengko Gatotkaca ing jumeneng nata ning Projeng Pringgodani. Putuku Arimbi. Kata Dyang Gatotkaca kinon mapakarga suta teka pira Kresna parta maneh sakti nira ing ujaran wang-wang Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Hyang wis ngrasuk busana kepraboning sawarga Hyangmu Trembuku wis pantes lan rep mula ora usah dadak sangga rugilan walang ati kang dadi atimu yo nggir. Ndak biyawarake mring sagung para lenggah. Yen to wakyaning mangsa kala dina iki wancine wis nekani. Pringgondani jumenengake Nalindra anyar ana negara ing Projeng Pringgondani. Ora ana kejaba mung putuku Gatotkaca ingkang bakal gumanti kepraboning sawarga Prabu Arimba. Mula ndak biyawarake wisudan negara ing Pringgondani katetepake Prabu Anom Gatotkaca. Jagat Dewa Bathara kumrusak swarane para raja Nerpati kang padha nekseni sayekti kae dududan sinemeni. Nanging rasananing para kawula, rasananing para Nalindra, para Nayaka Punggawa Pringgondani ingkang kabeh padha rumangsa gembira dene samengko Pringgondani wis ora guthang meneh. Busana ingkang lenggah dampar ya kuwi putuku Prabu Anom Gatotkaca. Matur nuwun Kanjeng Hyang. Kulup Gatotkaca. Sawise sira wis dadi Nalindra aja nganti lali marang kewajiban kasatriyaning praja. Elinga lamun nadyan wis dadi Nalindra sira tetep dadi satriyaning negara Ngamarta. Nggih, Wa Prabu ngestakaken dawuh. Gatotkaca wonten timbalan. Nindakna sama beda dana denda. Peperintahan dana wesiasat. Kanthi cara mengkono bakal akeh kang padha tresna marang sira kulup. Werdine nadyan to kulit daging. Aja mbok tengenake nanging wong liya mbok kiwakake. Nadyan to kuwi wong liya lamun labuh negara Pringgondani paring ana bungah ingkang sapurwat nanging nadyan to kula warga kulit daging moko kluputan tumraping praja. Kudu mbok patrapi pidendhan ingkang sabobot. Nggih, menapa badhe dawuh paduka Kanjeng Hyang kula istakaken. Wah. Aja gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Wangun-wangune dadi ratu anak Werkudara kudu wani bedah negara. Ewontene kudu kaya ngene lelakon sing kudu mbok sandhang. Lakonana jeriki karepe ibumu nang aja lali. Yen to kabeh mau sejatine peparinging wong tuamu Kulup Gatotkaca. Niki ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Rama Kyai. Ya.
Paman Brajamusti inggih nggih kula ingkang sowan. Sorak mangambar-ambar manengker gumuruh sak jawining rangkah kapireng. Soraing para nayaka ing Pringgondani Paduka anggir Gatotkaca sampun jumeneng nata kula nderek mangayu bagya. Sekethi jumurung lenggahipun anggir Gatotkaca. Namo mugi antosna ingkang kuningan. Bilih nalika semanten kula dipun duta dening Keng Ibu Mbak Yu Arimbi supados sanganti dhateng Kakang Brajadenta. Nanging mugi antosna ing kawuningan Kakang Mbok menawi ingkang rayi Kakang Brajadenta mirang Kampu Jingga. Piyambakipun boten ikhlas menawi negari dipun lenggahi dening pun Gatotkaca. Malah surak mawurahan manguwuh-uwuh ngendikanipun Kakang Brajadenta nglepataken dhateng jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kula semanggaken anggen Paduka badhe ngrampungi perkawis menika Kakang Mbok. Tumrapune yang iki dadi pandadar panggasaing jiwa. Iya. Lagi wae mukti ngawi Banyakara wati mbau dendane negara Pringgondani, lah kok wis teka pacubane kula. Tontana mring sagung para kawula sanegara Pringgondani. Lamun jero kula putuku Gatotkaca bisa ngrampungi perkara iki nggih. Kaca mundhap ler kira Paduka yayasinepe netra kocak ngondarandir Brajadenta wong kang kaya kowe lali karo sumpah mundhuk kowe ngasahke negara ing Pringgondani karo Mbak Yumu bareng saiki malih paningalmu ngangah-angah kepengin ngakahi jagat Pringgondani. Pancen Arimbi sing duwe niat jumenengake Gatotkaca mula aja mbok luputake anakku lanang. Nanging luputno Arimbi ayo kowe ngajak apa kowe Brajadenta legani. Tobat. Ora ngira babar bijanen kono lakon sing kaya mengkene Brajadenta. Men gedhoamu epeh. Sak ngisoring dalakan wewatekanmu dene kowe isih blereng marang geblaring jagat. Isih blereng marang gebyaring kadonyan Mbak Tobat kena tak eleke apa ora kowe ta bagus. Wah. Kakang Mbok mangkahangro sesumbar lindro bumi kunjing gumaludha guntur ketup aku ngaturake bektiku katur Kakang Mbok. Ora susah ta ngaturake bekti karo aku. Ora ana gunane kowe ngaturake bekti karo wong tuwa. Nggonmu ngaturake bekti karo Arimbi ming mbok nggo abang-abang lambe ming nggo patut-patut. Temene kowe ora seneng karo aku mergo nggonku lungguhake dampar anakku si Gatotkaca para coba aku tak takon karo kowe. Sapa sing nalika semana sumpah ning ngarepe Arimbi ning ngarepe kuandaning Kakang Arimbo yen ora bakal ngucik keprabon ning Pringgondani. Lah kok blendra-blendre kaya banyu tumpang godhong sente ucapmu keparat kowe. Yen kowe buta negara Pringgondani mau kowe omong sadurunge aku duwe krekat lan karekat bakal jumenengake si Gatotkaca. Ning kok tinemune barang saiki wis mateng rancangane kowe arep ngrusak barang sing apik kowe arep mbudhek kanan bening negara Pringgondani Tobat. Menungso kaya kowe ora patut diajeni Brajadenta. Nek pancen kowe arep kepengin dadi ratu mongko Gatotkaca wis kebaca dadi ratu. Ayo sempan dhisik kuandane Arimbi. Wah.
senajan iki dadi pengajapku. Kakang Mbok Harimbi, kowe wong tuwa sing mamak mumuk mripatmu. Muta tuli. Kowe ora nyawang karo kulawarga. Sing mbok sawang ming muktine kulawargamu dhewe. Ning dulur-dulurmu nduk kiwakake. Kowe ndadekake ratu karo kaca negara Pringgondani. Merga nggonmu karem katresnan karo Werkudara, paribasan negara wae mbok totohake dadi jajaning Pandhawa. Oh, wong kaya kowe ora pantes diajeni. Kowe adol kawula Pringgondani. Kowe adol kamukten Pringgondani, mbok nggo lambari katresnanmu. Wis anakku. Ana wong malang kerik tangane didunke. Ini siapa ini? Iki Kang Po. Sampeyan arep apa dadi Nalindra ning ora kena kaya ngono, Den. Kudu eling. Ya ming durung wae Petruk. Wa nyuwun pangapunten. Ora apa-apa Garukaca ora dadi ngopo. Hi. Wonten menapa? Kosek to. Kawantren ngendikaning Kanjeng Yang Matsopati nalika ning jero kedaton Pringgondani kulup, kowe kudu bisa ngrampungke perkara iki. Inggih. Lah kok dadi malah meger-meger. Ora mobah, ora musik. Malah nyawang kedadianing Projeng Pringgondani. Apa kowe ora melas to, Gil? Ibumu ingkang ketayaran mbelani karo anake lanang. Nganti digawe pengiram-iram karo pamanmu Brajadenta. Kowe isih kelingan ucape pun apa ora? Isih kelingan pangandikaku apa ora? Nggih. Ingkang pundi? Sama beda dana dendha. Nindakake pemerintahan dana siasat. Nadyan to kulawarga luput kudu pidana ning nek wong liya labuh negara paringana bebungah. Pamanmu Brajadenta kae pripiyen sing apik-apik. Ning upama wis ora kena didandani, Nger, kudu mbok tegake. Pandha tata Gatiwisraya Indriyaksasara Maruta ing Gatotkaca. Inggih paman kula ingkang putra wun Gatotkaca. Kowe nglumpruk kaya dudu pambeganing ratu Pringgondani. Wanter ngendharipun paman Brajadenta anggenipun boten lila lan boten ikhlas menawi negari menika kula ingkang lenggahi. Paman, niat kula boten kepengin dados Nalindra menika sedaya ingkang paring dawuh Kanjeng Ibu mila menawi paman Brajadenta kepareng badhe dados Nalindra wonten negari Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih kepraboning Pringgondani. Namung kula aturi emut Purwaduksina sampun ngantos damel bibrah kerukunaning kadang braja paman. Piye? Kowe muni piye? Kula pasrahaken tangan kula kekalih menawi jengandika paman badhe kepareng lenggah dampar Projeng Pringgondani. Oh, ladan. Bener rantamaning atiku. Pringgondani iki mbutuhke ratu sing sentosa lair batine. Ora gampang kenggo dening apa wae. Ratu sing bakal iso mangku para kawula, iso ngayomi arang para kawula.
Ratu sing nindakake adil lan bener-bener sejati, adil ingkang sak traju lan sak bobot. Nanging tinemune lah kok Nalindra sing lagi wae diwisuda ning negara Pringgondani iki jebul dudu wong lanang ning wong wadon. Ketitik aku madeg dadi kraman mongko pernayaku pamanmu. Kowe luruh atimu, kowe ngendhelong rasamu, ora niat nyirnake kraman. Ning malah pasrah negara yen ngono pancen kowe ora duwe tanggung jawab lawan kamuk dening kawula Pringgondani. Paman Brajadanta, yen pancen paman kersane kaya ngono aku mengkari manut. Aku mung kantun derek kudu dirampungke cara piye aku manut. Bagus ngono kuwi ratu sing tenan, ora kok ringke jiring getih wedi mati. Ayo aku dadi kraman sirnakno karo kaca sing gedhe pangapuramu Paman Brajadanta. Brajamusti inggih ana apa teka merpeki lawan Gatotkaca. Mboten ateges kula ngiyas kalian panjenengan lho, nggih. Mboten ateges kula ngilani kalian panjenengan. Namung menawi dipun tandhingaken kula kinten mboten badhe rampung. Krana Kakang Brajadanta menika nyata digdaya sekti kalintang jayaning perang. Bilih tanding boboting yuda. Nanging sedaya menika namung kula ingkang ngertos pengapesanipun. Pengapesanipun menyang endi? Kula aturi panjenengan ngiklasaken dhateng Paman Brajamusti. Ngiklaske piye Paman sampun? Panjenengan sampun nyuwun priksa ingkang kathah-kathah. Dilarana kula manjing angganipun utawi manjing astanipun angger ingkang sisih tengen. Mangke menawi wonten kaludhangan kula aturi ngeprukaken wonten mestakanipun ingkang Paman Brajadanta menika srana ingkang Paman badhe dumugining pejah. Nanging menawi wonten lampan ingkang ngedapi-dapi angger sampun kaget. Sedaya sampun dados pepersening Gusti Ngakarya jagat. Yo Paman Mara kaki manjinga.
ora usah dadak tido-tido Gatotkaca. Sirnakna pamanmu pancen kowe satriya pinilih yen bisa nyirnake kelawan pamanmu Brajadanta. Paman yen wis pancen wegah nampa warah nampik pitutur becik sing gedhe pangapuramu tak anggap sampeyan minangka dadi parangmuka ning negara Pringgondani lan kudu tak sirnakake. Ayo sirnakna pamanmu Brajadanta. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton Regin sanging risang mawe gandrung denantem mawi asta ingkang sih tengen ing kapanjingan Dian Brajamusti nalika semanten bengok sura Sang Adipati Brajadanta dadi lan patine parandring mangke kalaning jagat gayaning para dewa pejaing Sang Brajadanta sampya kalawan ingkang rayi Sang Brajamusti kagiat kadrokasan Raden Gatotkaca wau. Suram Triwangkara kenging lir manguswa kang layon denya elang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani boten winten babar pisan lajeng andika paman ngiklasaken sugeng panjenengan kinarya nambak kawontenanipun ingkang putra Paman Brajamusti kula boten saged mukti ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepunden paman kula nyuwun pangapunten Paman Brajamusti. Paman kula aturi wungu Paman Brajamusti. Sing gedhe pangapuramu kudu mengkene lakon ingkang disandang pamanmu sakarone. Aku pamanmu Brajamusti, aku pamanmu Brajadanta. Gatotkaca. Aja duwe rasa gething keburu sengit karo pamanmu aku ya nggih. Mergo kabeh tak lakoni sejati ora kok kepengin lungguh dampar keprabaning Pringgondani. Ming kepengin jajal kekuatan lahir lan batine nalindring Pringgondani ya anakku Gatotkaca. Dararan kowe bakal ngayomi wong sak praja. Jebul tinemune pancen wis kukuh sentosa bakoh lahir lan batinmu. Pun paman bombong negara Pringgondani dilenggahi dening anakku Gatotkaca. Lan sumurupa Gatotkaca. Aku kuwi sejatine dumadi saka pusakaning Prabu Tremboko Yadaya kekuatan utawa aji-aji kang aran Brajadanta Brajamusti. Nalika semono saksedaning Prabu Tremboko aku kudu besok bali marang turasing Prabu Tremboko ya turasing Prabu Pandhu. Mula gandeng kowe iki klebu darahing Prabu Pandhu. Kowe pun paman bakal njaga sarta tansah ngampingunmu dadi nalindra sarana wujud bali wujud aji Brajadanta lan aji Brajamusti.